Yen sembah dereng ulun kapurwa risang merping rat Iwang kanan ingkang asusiling tasih mawe buka kang sawagung yang kanan mamuju ing wangdir masir delahan Mas Nomo Sidem. Mas Nomo Sidem silat mrigiwang jagat karono. Siranging tondo kawisisaning bisana. Sono sinawuh langening lopo maksih tantun lampahing Buddha. Sinandur tutur katila-tula tulan Turading Waradya. Winursita kumuwu prameng niskara karanta diyati ing jaman purwa. Pangke tekap asanaing gupita tarwung renggeng rambang patumpa-tumpa. Parma panggung panggung sang murwing kota. Segebyar dumadining wayang purwa. Murwakaning kandha rinarik ruting basa tunging gunung Musurasa. Yen nasaya karos mulat sarira angrasa wani, uruhing diri rasa rumangsa angrumangsani, lir jalma ngiluwaca. Jarwe wis ngakak ing carita becik wis gumlar jering pakeliran, yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa. Surya, Candra, Darum Yang Kartika, pinurba putrating kawusa. Sari, Aratri, Angitri, Bawana, Purwa teking buk sina gilir gumanti. Teman dadi wetanganing dina sasi, warsi, windu kang sarta abad. Tetukulan pangkartu mangkar kaya sinarambun, kaya jawapating rembyah. Dadi padhanging kutu-kutu walang katoga, buron wana yang buron toya, dadi brana tanpa wicalan. Adang trawang sinaring Sang Hyang Retnawi ingkang arsa mrebawani jagat, mungguing jagat wetan tuk munguk-munguk. Munggu ingkang ngampukir abang mrengangah lamun kaeksi yayah andila-andilata bumi. Saya dangu sumurup Sang Hyang Arga katon semeblak kanan kene abang esmu jenar kaprabawan sinaring Sang Hyang Basanta
tanan tuwa katon ijo royo-royo mangku gunung kang biru moyo-moyo pucuking gunung lan gendanu kasiring Prabancana lengkat lenggut nganti kaya gunung Makutra Mega ternyata wis dangu seleng kawula Batasi dene luar ngopo ya garap Tegal sawahe kang luwur sila tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul karo lukune anggering raja kayane samaneh ana pirembakan Sambara Wangi Sang Juang Karkasa ya dangu saya inggil katon siraning jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut teja rebut kekuwung parandene tatone ingkang madane kekuwung praja ing Amarta ya Indraprastha ya mrentani lan inggih karo 100 tanantuk kali 1000 jangkep tineka krana negara Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi tenami ombak samudra binang langut kang tanpa pagut bekading paninggal kawantuk urut ing Cakrawala waneh-waneh cakra ing pawisik sawaneh kineping jurang corong kinepung gosirung kinarja susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran ter sasana jembar kabekaning pasir gumelaring garis pinggir tanan tuwa angrembuyuk royo-royo karang kitri rowe-rowe ning kelokpo bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjangan angrangsang langit lengguk lambang tuwin mijil saking sendang wening tirtani iline pinara-para payune tirampi waduk binendung-bendung kinarya ngileni sawah nang petegalane Narakisma mokal pangoleng tetani bebasan tanana bumi sacengkahing kang sela sedya tinanduran tanan tuwa kang Prakapi Pandya Betari Sri Hanglar Paseban Yayah Rukmi Sari kang Pirangga Pertiwi pategalan nenggo Palawija ingkang hamrebuyuk gegedhoane ambiyek woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kepesimpar kala gumantung sadya tan kuciwa cinawi cukulan kang paweh sarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitik iwen sangsaya ngrembaka lamun miyang agelaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe dadan ana carane kandhang nganggo kinancing malang labet tebih saking tindak Durjana Cuti samya saiyeg saeka kapti akar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngamarta wana go ngembanging gunung kanggo ngrineksa mrih lestari runtumurun rah tumerah sadya dadi huru-hurukane lingkungan langkung-langkung lamun ta tinaliti sampun samet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinansaya wada wineda ananging mung samat sinamatan duwi dinayan sawiji-wiji semapan sejatining jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya ingkang binasakaken negari Ngamarta nalika semana lagi mancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir lo sinawi gemah ripah Kartotata Turaharja dasar guru kang gedhe buri padhang Jakati dhuwur kukusih turut aduh kuncarane turut kasih sering Mancawraja lah sinten to wau ingkang ngasta sareng adil praja Ngamarta wenangi Raden ucapna dosa maring Sang Nata dosa arane 10 mama wis mestani jeluk Sang Nata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Sang Nata Gunatali Krama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka Nalendra pepakuning bumi ingkang nganggo nganjejekaken kautaman risa juga lenggah madyaning dampar ora mantra-mantra sifating Ubadara Yayah Sang Hyang Bathara Darma Ngejawantah binayang bayang Sang Hyang Para Hapsara Hapsari kawis tinggal pepak hander sagung kang samya semewa Yayah robing samudring dedharatan miwah tetan kantun Sang Hyang Para Kadang ora anu-anu tetungguling praja ing Amarta miwah Sang Hyang Para Kadang ingkang ketinggal ngaglah bergagah Yayah Prayit Nenggewo lah menika ta warnaning Kadang Nata saturing tunggul pawenang ya ing Jodipati nenggih Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Tilaka ya Sang Gandawastratmaja Satra gagah Widhusa Godhewok Simbar Jaja turta kasinungan kasekten langkung bawasan nantang entak jinala menter trumbak benggung sinuduk putung mula datar mokal dados weteng tinanggulanging praja Ngamarta dadan kantara ki wiswanipun saturing madukara nenggih
Risang Arjuna, ya Permadi, ya Suparto, ya Kalidi. Sadrala nanging jagat lan juring bawana bagus sidatan wonten ingkang nganggung kuli. Kula tatan mokal Purwida dari Samyaka wengku garwa dening Raden Janaka. Dadan kantoro kibiswanipun Wragil Pandhawa satring cawut jajar tuwin bubira tawu satru kembar Raden Nakula, Raden Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Ing jawiyande rumlabar sangyaning para nayaka samya ganteng pasisiran jejel riyel rapet papet pipit prasasat atupan denggul tatanpa sela. Ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kekiterhangan danu yayahipun ing mangsa labuh payung megar mentih jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangkapa jati ngaraning mangsa ketiga. Datan kantun nggih rawuhipun Alendra Indrawati ing Dwaraka anenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Mewah pandhita ing Sukalima peparap Sang Begawan Durna Sang Resi Kumbayana. Parandene ketingal tidhem jinemat dening pasewakan negari Ngamarta. Nadyan gegodhongan datan ana ingkang obah samirana datan lumampah. Kawyarsa mungsaraning pratangga mewah pangliping waranggana. Dada guragapaning galih nata ing Ngamarta. Sigra mrwani pangandikan dada kumangguling wijining pangandika Sang Nata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Ingkang sasongko kumenyar
Mangrong meng puri mangkin tanpa siring lepeng omah emas-emas Sretenon nang pasewakan busana maneka warna Hospitang Odyono nang manjrah sangarwa rukma aranggeng maneh Narawata Obro prabanya sumirat Obro prabanya kang sumirat Anyaring deksa lelewan alergi laju sireng dadet wimbo kandha mrek
atiyuping maruta maruta mando sabaran mangambar kongas Niwang Agung muga ngayomono marang Praja Ngamarta lan saisinipun Koko Prabu Indrawati sarawuju ngandika Kanjeng Koko Prabu Indrawati wonten ing Praja Ngamarta menika ingkang rayi Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami mugia kunjuk marang ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Koko Prabu pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu Sri Bathara Kresna jagat pangestu karo wayah loro jagat Yayi Prabu nggih. Wilujeng sawan kula wonten ing Praja Ngamarta menika kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka mugia kunjuk marang ngarsa paduka Yayi Prabu. Asung pasegan manakrami sampun kula tampi akarya bombong ing menggalih Yayi Prabu. Ninggih Koko Prabu mboten langkung kasekecakna ingkang prayogi lenggah jengandika Kanjeng Koko Prabu wonten ing Praja Ngamarta menika Koko Prabu nggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Arsna kakangku. Aku ngaturake basaku kadura. Rawuhmu ning Praja Ngamarta kene. Arsna kakangku. Ya Werkudara. Siadi ngaturake bekti kelawan pun kakang ora liwat wis ndak tampa pangestune wong tuwa wae tampan ana Yayi. Yo, lagegem dadekake jimat prayoga nonggon mulungku ana karsaning barep kakangku. Wah, jlitheng kakangku. Ya Joko ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Praja Ngamarta kene. Werkudara. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yaya Arjuna ndak tampa pangestunipun kakang tampan rono kula bendhinga jimat paripe dayana ing kasantosan. Kasekecakna ingkang langkung prayogi rawuh jengandika wonten ing Praja Ngamarta menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yaya ora kurang prayoga praptaning pun kakang Arjuna. Koko Prabu katuraken karajan rawuh paduka wonten ing Praja Ngamarta menika. Koko Prabu kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk. Inggih Koko Prabu kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk. Ya kadangipun Kakang Yayi kembar. Ing sawu jajar lan bumi Ratawa Nakula Sedewa ya pinten tangsen. Siadi ngaturake bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa lan pangestunipun Kakang bae tampan ana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe ndaring kasantosan. Mboten langkung kasekecakna ingkang langkung prayogi Koko Prabu. Ya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ing Praja Ngamarta kene. Bapa Nemban Durna sarawuju ngandika ndamel kaget sotanipun ingkang putra ing Ngamarta katuran karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta menika. Bapa Nemban Durna ing Sukalima, Bapa Nemban Kumbayana. Astagfirullah suara kimbal. Sumarante hawelah. Oh inggih Nger, katuran karaharjan. Wilujeng sawanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Praja Ngamarta menika kepareng ingkang bapa ngaturaken puja pangestu ingkang bapa mugi kunjuk marang Rasa Paduka angger anak Prabu Puntadewa. Nun inggih, kula tambah karya bombong ing penggalih. Mboten langkung kasekecakna ingkang prayogi. Bapa Nemban. Oh inggih, sampun boten kirang prayogi. Bapa Nemban Durna katuran karaharjan. Oh inggih Nger anak Prabu Ndarawati.
Wilujeng sowan kula tanpa rubeda kalis ing sambikala wonten ing tlatah utawi pasewakan agung negari Ngamarta mriki. Nggih, bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawa sami-sami. Kula ngaturaken pasekan panakrami nggih. Oh inggih, kula tampi karo bombong raos sing menggalih. Kasih sakno bapak remban. Oh inggih sampun peteng kerang prajogi. Durna bapakku aku ngaturake basaku Kadura. Ora pangkel iki kaya suarane anakku Werkudara. Yo, pancen aku Werkudara ing Jodipati. Wah, gedhe suaramu. Didukung karo sound system sing apik. Yo. Wilujeng suwane bapakmu ning kene ya ming rada adem iki. Yo, wis ora apa-apa. Dipenake wae lungguhe. Heeh. Aku ngaturake basaku Kadura. Ya tak tampa mangesune wong tua tampanana. Yo, tak gegem dadake jimat prayoga nonggon bulungku. Kaya wis ora kurang kepenak. Bubu Demban kula ngaturaken sembah sumangkeming mangdekti kula kunjuk Bubu Demban. Ya Arjuna tak tampa mangesune bapakmu wae tampanana. Kula pundi jimat. Heeh. Dipun prayogakaken. Angine semridit. Inggih. Ya kaya kurang prayoga praptaning bapakmu iki. Inggih. Bapa Remban Durna. Wonten dawuh. Nuwun mangke Bapa, sasampunipun ingkang prayogi ndamel kejut guragapan manahipun ingkang putra pun Darma Kusuma krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Saestu ingkang putra ing Ngamarta nyadhung dawuh menawi kepareng tumunten kawedharing kathah nanging menawi wadi tumapur kadang sentana monggo bapa kula dherekaken manjing salebeting kedaton negari Ngamarta aban catur netra kaliyan ingkang putra pun Darma Kusuma Bubu Remban. Kula nuwun inggih nggih, kula nuwun inggih. Matur sembah nuwun. Inggih menika ngaten, sawanipun ingkang Bapak saka lima wonten ing Praja Ngamarta menika sepisan kula menika tuwin dhateng kawilujenganipun paduka anak Prabu Puntadewa miwah anak-anak kula para Pandhawa gangsal cacahipun. Inggih. Dene tungkap angka kalih. Sowan kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana dados saking mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana ingkang dinten sak mangke menika sampun nampi sasmitaning dewa inggih menika bilih Jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan wahyu kamulyan. Mila samangke ngger kula menika samangke dipun utus dening anak Prabu Duryudana sepados sakmangke nanjahaken babagan wahyu kamulyan menika monggo tumuruning wahyu kamulyan menika wonten gandeng cenengipun kaliyan para Pandhawa. Oh, ngger. Mugi antatos ning kawuningan kula menika ngertos kabegjanipun para Pandhawa menika sinten tiyang kang boten mangertos dhateng kabegjanipun anak-anak kula para Pandhawa. Nah, jajal mawon. Pendak-pendak Pandhawa kayuh wahyu. Mesti ora ketang salah siji Pandhawa mesti sing ana sing nampa wahyu kala mau. Pendak-pendak Jawata bakal metedhakake wahyu ora liwat anak kula Janaka ing Madukara menika ingkang nampi utawi paduka piyambak anak Prabu Puntadewa sakmangke kathah para Pandhawa ingkang sampun nampi inggih menika wujudipun wahyu saking para Jawata. Contonipun Werkudara menika. Inggih. Werkudara menika dok kalarian menika dok jaman lakon napa nggih? Lakon Bima Suci. Inggih. Menika Werkudara kula aturi supados samangke madosi wonten pundi tunungipun banyu suci Perwitasari. Inggih Bapa. Lah semangke kula Werkudara menika kula dawuhi supados nyemplung wonten ing kelenging segara. Pinanggih kalian wujudipun banyu suci Perwitasari lan pinanggih kalian Sang Hyang Ruci Bathara. Lah menika ugi salah satunggalipun wujudipun wahyu saking para Jawata. Inggih Bapa. Nggih niku. Wungsal wangsul anak kula Janaka menika ugi pikantuk kanugrahan menapa kemawon tartentu dipun boyong dening Arjuna. Inggih. Wungsal wangsul para putra Pandhawa kanugrahan saged kaya kanugrahan langkung-langkung putu kula pun Abimanyu menika ing kanjungan menika. Inggih. Ingkang saestu bekik babakan ngilmu kanugrahan. Inggih Bapa. Nggih. Menika ugi sampun merambah makaping-kaping para Pandhawa nampi wujudipun kanugrahan saking para Jawata saking para dewa. Sepisan mewawon Kurawa menika dereng nate nampi wujudipun kanugrahan saking para Jawata. Mbuh ta wahyu apa ta?
Wahyu Dwi Nugraha ya urung tau. Paneh Wahyu Kendang ya urung tau. Wah, mila sak mangke kersa astunipun sawaripun ingkang bapa sak mangke menika waleh-waleh menapa? Dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados ngaturi dhateng pun anak-anak kula para Pandhawa supados sak mangke gandeng para cawata ing sak mangke menika saged badhe matedaken wujudipun Wahyu Kamulyan tumuli sak mangke anak-anak kula Pandhawa kula aturi ngawon, kula aturi ngalah saking para Sata Kurawa. Mergi para Sata Kurawa menika ket alit ngantos tuwek-tuwek ngoten nika. Wah, dereng nate nampinipun wujudipun Wahyu menapa. Wahyu kanugrahan menika dereng nate nampi. Kula samangke sawanipun ingkang Bapa estu maleh-waleh menapa namung badhe napa nggih matur ngersanipun anak Prabu Puntadewa supados samangke Pandhawa kula aturi ngawon kemawon. Pandhawa kula aturi ngalah ora sah dadak nggayuh wujuding Wahyu Kamulyan, ora sah dadak nggayuh kanugrahan. Mergi kula sampun mangertos samangke wonten ing pasewakan negari Ngamarta menika ingkang tartentu mboten sanes jam nyamung badhe ngrembak wujudipun Wahyu Kamulyan menika ingkang badhe tumedak wonten ing ingkang badhe dipun tampi dening para Pandhawa. Mila samangke sawanipun ingkang Bapa matur ngersanipun anak Prabu Puntadewa kalian anak-anak kula pun para Pandhawa nyuwun kanthi sanget supados samangke para Pandhawa ngawon saking para Jawata ngawon kalih para Suktawa. Ngger anak Prabu Puntadewa Resna sinayeng manggulung mintonaken Drewek Ramani kanggo mitraning asta Beberemban Durna. Wah inggih anak Prabu Ndarawati enten menapa? Kepaduka majeng ingkang lenggah nyaket aben ajeng kalih ingkang Bapa catur netra kalih ingkang Bapa ing Sokalima. Nyun sewu kula ingkang kedah. Caos wangsulan dumateng Bapa Nembantuna. Inggih kula semangkaken jalaran. Kula menika swanten ing Praja Ngamarta. Kula menika ugi dados gurunipun para Pandhawa. Para Pandhawa menika kula anggap kados anak kula piyambak. Tartentu menawi paduka anak Prabu ing Darawati pun anak Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten ing Praja Ngamarta tartentu ugi kula anggap sebagai anak saya sendiri. Minangka anak kula piyambak. Tumili samangke paduka badhe paring dawuh menapa nggih anak Prabu? Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Beberemban Durna kula nuwun sewu. Menapa ingkang kados ngaten menika saged dipun wastani bilih sakmangke menika pangendikanipun Brahmana. Lho artosipun mergi menawi tiyang badhe nggayuh wahyu menika ora kok dewane sing tumedhake nanging titahe sing sakmengku sing bakal nggayuh. Saniki kula nuwun sewu. Pandhawa gangsal cacahe dipun lairaken wonten ing alam donya menika dipun titahaken dening para Jawata, dipun titahaken dening Gusti Kang Akarya Jagat. Samangke supados njejekaken kautaman, nengenaken kabecikan lan nyingkiri tumindak-tumindak ingkang boten sae. Nyingkiri tumindak-tumindak ingkang boten prayogi, nyingkiri tumindak angkara budi candala. Saniki kula nuwun sewu. Menawi Pandhawa dipun wastani dhateng tiyang kathah menawi wungsal wangsul Pandhawa menika nggayuh wujudipun wahyu kanugrahan saking para Jawata menika kula sewu kula tak nyuwun pirsa kalih Bapa Mbandurna. Menapa para Pandhawa menika namung lingga sila kendangan dengkul angkling-angkling kepenak ora mbudidaya tumedhaking wahyu kanugrahan saka para dewa. Estu kemawon kula menika mangertosi bilih para Pandhawa sakmangke menika estunipun mesti kemawon para Pandhawa menika mbudidaya wonten mudidunipun wahyu kanugrahan menika. Lah samangke kula nyuwun pirsa kalih panjenengan. Panjenengan menika ingkang dados gurunipun para Sata Kurawa. Panjenengan menika dados pujangganipun para Sata Kurawa wonten ing negari Ngastina. Ateges panjenengan menika ingkang dipun sepuhaken panjenengan momong dhateng para Sata Kurawa. Lah nek Kurawa wae pakartine kaya ngono, Kurawa wae pakartine watake angkara bucandala.
tumindak becik wae ora tau kok arep nggayuh wahyu kanugrahan saka Prajawata sing arep dienggo garan sing arep dienggo modal ki apa Gandura wah keparat tapal suaru gimbal sumorante hawala kemenang kang kula keprip kantil gunting selikur wah wilah gamelan sapa sing duwe yaga sapa sing duwe anak bojo sinden kune turna kabeh malah calah wah teka kemlewat ingkang dados pindhapun paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna wonten ing Praja Ngamarta menika samangke kula nyun sewu lho Nggaret kula menika sowan wonten ing Praja Ngamarta, kula menika mboten sowan wonten ing Praja Ndrawati. Menawi kula mestani, menawi Pandhawa mbudidaya nggayuh wujudipun wahyu kanugrahan saking para Jawata menika, sakmangke kula aturi nindringi dhateng Paduka piyambak. Paduka tamang ngertosi, Paduka kedah pirsa bilih sakmangke para Sakarawa ugi mbudidaya wujudipun wahyu kanugrahan saking para Jawata. Napa malih samangke mriku para Jawata badhe matedhaken wujudipun wahyu kamulyan ingkang samangke mboten sajawi amung dipun badhe dipun matedhaken wonten dumateng para Pandhawa. Samangke kula menika namung kula aturi ngalake mawon. Mbak ya nglegani Kurawa. Mbak ya pisan wae Kurawa ki menentuk wahyu kanugrahan. Ora ketang wahyu. Wahyu menapa? Samangke kula aturi ngalahke mawon para Pandhawa mengko kula ngaturi ngalahke mawon. Nah pancen ingkang dados pengiripun anak Prabu Ndarawati menika sakmangke kados ngaten ateges dewanipun menika mboten adil kalian para Sata Kurawa. Dewanipun menika mboten tresnani kalian para Sata Kurawa. Wila dalah jagat diwu baturi jagat pangesungkur ubu remban. Sakmangke bareng Paduka ngamonaken nyalahaken dhateng para Jawata menika Paduka menika lepat. Mrawi Bapak Mbandura nglepataken dhateng para Jawata sakmangke bilih nek dewane ora adil karo para Sata Kurawa menika tumindak ingkang boten prayogi napa malih panjenengan menika Brahmana. Pangdikaning Brahmana menika kadidipun pangdikaning Nalendra malah nglangkungi dhateng pangdikaning Nalendra. Panjenengan Brahmana menika boten saged boten kena wola-wali mboten kena mencra-mencre kaya banyu tumumpan godhong sindri. Mela dalah Bapak Mbandurna. Samangke kula aturi yemut mari Paduka sampun nglepataken dhateng pun para Jawata nek Jawata ora tau adil karo para Sata Kurawa. Samangke kula aturi nindringi kemawon dhateng pun para Sata Kurawa. Para Sata Kurawa menika sampun nate tumindak sae menapa dereng. Lha mestinipun sampun. Contonipun menapa? Para Sata Kurawa menika sami sedekah ngamal. Mbangun wujudipun tempat parkir masjid saking arta judi online. Wela dalah. Lha samangke para Sata Kurawa menika mboten purun sampun saged dipun wastani andil wonten ing sosial. Nanging kula nuwun sewu. Kula aturi nindringi dhateng pakartinipun para Sata Kurawa sing gaweane ming tumindak ora prayoga, sing gaweane ming nyucuki ngelincipi carang papak icuk-icuk kono icuk kene. Samangke kula aturi nindringi. Pandhawa menika sampun wangsul wangsul tumindak becik. Mergi pancen Pandhawa menika dipun titahaken supados jejekaken kautaman ngluruske barang sing bengkong benerke barang sing keleru. Saniki kula nyuwun pirsa, Kurawa ki ora tau tumindak becik wae kok. Ora tau tumindak apik sing gaweane ming tumindak angkara Candala kok arep nggayuh wahyu ki sing bakal dienggo garan ki apa? Wah sampeyan menika menapa ta? Samangke ngeten mawon. Kula menika sowan wonten ing Praja Ngamarta, kula menika mboten sowan wonten ing Praja Ndrawati. Estu kemawon ingkang dados Nalendra wonten Praja Ngamarta menika anak Prabu Puntadewa sanes kok anak Prabu Kresna. Nadyan sekerancang koprak pengedihaning Nata Ndrawati boten badhe kula rungokake. Nanging seklimah benang ngendikaning anak Prabu Puntadewa badhe kula agem garep badhe kula agem.
Arekan lambang rata tanpa antara prapteng ngareka suganing ngiram dendeng sawengga prawaja. Sekawit ingkang mapan uting bangsal pengrawit mirengaken penggitanipun sang Tapa Bengawan Durna wonten ing Datulya Praja Negari Ngamarta mboten sanes gijawi amung sang Raden Setyaki Senopati Ndrawadi satriya ing Garbaruci dados sakaling mangke palinganipun sang Raden Setyaki saya panas midhaken ingkang dados penggiating Brahmana ing Sakalima dados sakaling mangke melajar saking katebian nglarak dhateng pandhita ing Sakalima ora karya geger kang samya mulat. Nyono Setyaki nglarak karo Durna bapakku munggah ning parpatan nglarak Durna monggo Durna kuwi bapakku Durna kuwi sing tak sembah mergo sithik akeh Durna bapakku kuwi wis akeh maring ilmu karo aku. Wah Kresna yen nganti Setyaki wani gawe babak kulite Durna bapakku gedene gawe cintrakaning Durna bapakku. Wah, raja takon dosa. Kowe ngerti Werkudara nek nesu kaya ngopo? Kowe lah dalah Werkudara ya. Ora sah dadak Siadi sing ora trima. Mengko pun Kakang sing bakal misah kahanane karo Setyaki, antaraning Setyaki karo Bapa Rembadurna. Ya. Nek nganti Durna bapakku tatu mung mergo saka pokal gawene Setyaki. Ngerti dhewe aku sing tumandang. Aku nek nangeti wong sing luput pancen luput tumrap Werkudara. Hukume adile Werkudara pancen kudu disirake. Iya ya. Si adil Rama sakmetara aku tak matur marang resaning Yayi Prabu Puntadewa. Iya, tak sumanggake. Katriku mulung mangrompak ing wadya Kurda kororeh kakiri kiri Runanggono gawe gelar Yayi Prabu kula wonten dawuh Koko Prabu dereng kemawon ingkang ngroko munjuk atur babagan perkawis wahyu kamulyan menika kala wau astunipun sak mangke wahyu kamulyan menika badhe leres pancen badhe dipun matedaken dening para Jawata. Leres ingkang dados ngendikanipun Bapa Rembadurna ing Sakalima wau bilih Jawata badhe matedaken kanugrahan. Ingkang raka ingkang sampun pinaringan sasmita babagan wahyu kamulyan. Inggih. Lan Pandhawa menika ugi tinuding nggayuh wujudipun wahyu kamulyan menika kala wau. Malah kula dereng mangertosi babagan wahyu kamulyan menika kala wau Koko Prabu. Nggih. Lajeng sakmangke kados pundi keparingipun Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ngamarta kantun derek. Monggo kula dherekaken sowan wonten ing Saptawarga. Kanjeng Hyang Wiyasa inggih Hyang Abiyasa ingkang dados lantaran tumedhakipun wahyu kamulyan menika. Sampun ngantos samangke karumiyenan dening para titah ingkang badhe anggayuh wujudipun wahyu kamulyan menika kala wau. Menawi mekaten, menapa kula piyambak menapa peranganipun para Pandhawa klebet Dimas Werkudara, Arjuna menapa dene kembar sakmangking badhe bidhal sowan wonten ing Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga. Menawi tetela mekaten, monggo kula dherekaken Koko Prabu nanging sakderengipun bidhal sowan dhateng
Eyang ing Sabtawarga kepareng kula badhe ambibaraken pasewakan agung wonten ing Praja Ngamarta sumangga kula dherekaken Arjuna kula wonten dawuh budal kang padha sibo ingsun kundur kedaton nun ngestaken dawuh Koko Prabu kepareng nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik siadi kaya sarana dawuh maneh Arjuna Purna gantining palenggilan arsa sang untuk kundur daton jog saking dampar kecono kinampit gambaran gading kadharaken sang jaring peremban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil upacara ing Prabon kawis dengan saking Mandrawati ndaknya sang Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawi kae tansah sesanti kamulyane